ngomong iki. Bapak no. Dan loro apa mati ngomong to Chan begawe apa hup begawe apa begawe apa gagal ngomong ta jenenge macan kopla lungguh Chan sugeng dalu Sugeng dalu, garap to Chan. Aku garap. Sugeng dalu. Wis Pak Lawan, wis. Rong taun. Rong taunan koyo ngene. Hop. Sugeng dalu demi capan to. Sing penak, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbah apa nang bocah iki? Lara apa mati? Lara apa mati? Lara. Wes ngene. Wes laras. Eh, begawe apa? Loh, jalapan to. Lara. Wes tak jebul ngabungno. Kata gena-gena lho. Aku lho dukun sing paling sabar sak alam dunya. Dadi tak conggol bocah iki lho. Ngono Chan. Lho, bayu kukumu Chan. Gimana bathukku Chan? Lho. Sabar to aku lho sabar. Lho. Kukumu ning bathukku lho. Lho. Ndak tapi kan sabar dhewe ta. Macan dirangkul ya nek-nek kene to. Hop. Jumlah makek kan. Oke wes iki. Jalapan to, Le. Akeh wes iki. Tunggu sing apik. Akeh wes iki. Chan. Aja mesti karo aku kowe. Kita bersaudara. Aku anggap mbahmu dhewe kok, Chan. Eh, akeh wes iki. Akeh wes iki. Jalapan. Dari pemung loro ya. Ana ngene barange ambune. Alah. Demit iki mesti mbok aku bae ya. Wo wedi. Tanggune. Met. Jalapan ya. Digawe lara sebab apa? Iri, dengki apa musuh? Ngomong sing gemyang. Sugeng dalu. Pegawai apa? Loro wis dina. Sing gawe sapa? Hah? Cita. Sapa sing gawe? Pun nggih, demit pun takut mati kita buktikan. Telak. Lon tak beleh. Celing, celing. Delek. Ampun pegak. Ampun pegak. Boleh, dari lara ya. Apa? Aman kok gak? Demit pun takut mati. Aman kok gak? Aman kok gak? Jelek. Gas kasih do. Bersaudara kita ya. Udah boleh pikir. Ngene lho Chan penak-penakan. Kowe nek wedi mati mbok sing jujur. Tau hormati pendapatmu. Lapar mbok ge mati lho apa? Hah? Apa sebabnya?
iri, dengki, apa gak seneng? Jangan apa sih? Iri. Apa? Iri. Campur wedi, campur muni, iri. Pak, sampai bapak sugih lah, Pak. Orang sugih lagi. Apa sih diri apa? Heh. Saya ngomong. Ben kok informasi aja. Okay. Merem. Cantik merem aja. Ngomong sih jujur aja. Celek. Hah. Oke, okay, assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan dulu. Aku wong Islam jane wong Islam. Jadi buat gawe apa wong sing kena? Apa? Oh, gak usah ngomong, Be. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Ngomong, Be. Ngomong kan. Be, assalamualaikum. Buat gawe apa wong iki lara? Enggak apa masalahnya apa? Kalian nangis semua, aku nangis. Apa masalah? Iri, dengki apa piye? Seng pena. Iri. Wes. Waras. Wes seperti waras nggih. Santai tapi lo. Oke. Aku ya bingung. Namung somo keren nembak teko kene. Tenang, tenang. Kowe bengok koyo apa aku ra wedi. Salaman, Pak. Salaman. Kita bersaudara salaman. Babi bolone macan. Jan, memang aku ning kene, Jan ya. Ning kene aja ya. Kowe kok nek mulo dukun kok nyantati wong dosa mu akeh. Tebat ya. Ashadu. Ashad. Ala. Ilaha. Ilallah. Wa ashadu. Ana. Muhammadan Rasulullah. Kowe jenenge Muhammad Hidayat kan ya. Lugus ngapain ini pointer ngomong Jaya Muhammad Jaya yes, tapi alim istighfar saya, astagfirullahaladzim macan lo iso istighfar lugus ngapain tak jajan anakku ya, Jan ya belumu berapa Jan? Nah, oke, korene kafe. Korene. Dicelok. Ngono-ngono kon ngaji ning Paseban Agung Bumi Tamasa. Ngono-ngono. Ngaji rene, Ndang. Sing nang omahe cek juga kafe. Dijuga. Kafe. Dikore kabeh. Ngaji. Tobat. Aja ganggu keluarga iki ya. Aja ganggu. Wargane sapa sanu? Sapa jenengmu? Jenengmu sapa, Mbah Ko? Heeh. Muslimin. Aja ganggu keluarga muslimin, Tang. Wes ngene ya. Gak tak balekno ngaji ning kafe ya. Wes sampeyan tau. Ngaji ngono tak nggone istana ku kono. Nomor 27. Ada utah. Satu. Tret. Satu anu Jayat. Satu. Kabeh. Holomu kono kabeh kok kene.
penak-penakan to ngono nek nambani dumit tidak masuk Islam tobat ngaji aman angel dumitmu angel dumit lokal aku yo iki lo selesai gak sampai setengah jam lha iki selamatan sik Mas selamatan dulu iki dumite ya ulo-ulo iki macam-macam sak suk mule dukun kang mancep ana ing jasa ta sapa jenenge Nur yo takut metu no Pak yo repot nek no, musuh karo aku geger nah tak boleh metu Hidayat sak bolane cret tak kedalan nopo jelek ubur ampun ing dukun sak talire tak buka klek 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 del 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 tangan del nek dele barek ben ketok nek protol lho protol ta dukun nang ngake apa jene mantap ta ya ngapur tenan di orang miskin orang miskin kula bapak iki miskin. Yang kaya semakin kaya, yang miskin boleh kaya. Ngono lho, dungane niki. Ora peduli ubur ampe ning dukun kaya ngopo. Yen tak kon metu kudu metu. Baik dalam keadaan terpaksa maupun sukarela. Yen ngil ganggu keluargane sapa muslimin. Ya ajur-ajuran sapa sing dadi batang. Titik tak bali meneh yen gak metu saka jasate wong wadon iki ya ajur-ajuran sapa sing dadi badan pernyataanku sitok ingsun sing menang apa sira sing kalah jek ora peduli tate kune dukun kang ning jasate sapa sini jeneng sapa Nur Faiza Nur Faiza embuh siji embuh loro embuh loro yen tak kongkon metu ya metu nek ora gelem metu tak pedhot ndase dhewe-dhewe tak jebol wetenge balodol ususe ora peduli saktimu kaya ngopo le nduk ora peduli perjanjian ku marang bangsamu bangsa dukun sampean yang tetep nggodho manungsa sapada-pada titah umat Muhammad tugel ndase ya jebol wetenge brodol usus kaitung ping 7 metuwa 1 2 3 4 5 6 7 jelek jelek lah metu wae op iki rasane apa mu tisu guri ya iki rasane Mbak Yu Mbak Nur kabar sih macan pak eh saki perasaanmu sudah apa dulu sudah apa dulu siapa sih bunda kene terus kene karo bunda bunda nggih Allahu Akbar. Pak. Lha makhluk e. Aku wis ngomong hitungan kuping. Nek gak metu berarti mati kabeh. Perjanjianku ngono kuwi. Del. Del. Pakai jalan trek,
seret dul ayo mampu atau bunda yes ini kurang sito juga pak juga lah tak sanggup kok gugur tak sunduane sukma dukun santet tak sunduke nyating sun nyunduki dadi sate demi-demi kangone ing jasate Mbak Nur sak supe dukun jelas sunduk sate jelas jek mantep kabeh ampun pora ampun pora gak ampun pora ampun pora oke ampunnya gini gini bleh ampun jelek dot kabeh del sel kel patah ayo oh wajam tuh gue sengat ayo pateni gak kira mati nih kok nanti dukun lu sekolah lima berarti dia mati lah. Terus metu rombongan faida batos tum batos tum jabari wama wama ita roma ita wakin Allah roma sumber satan tuh cok awas brojol bro lemas gak lemas lah es awas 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 es lemas lagi deh sunduk sate melak pian iya iya enteng gak yuk? Ini beban lu lagi terus enteng apa durung? Ya? Enteng? Ya? Enteng? Terus enteng bisa kita pun di proses ini halo pemirsa ini masih belum tuntas masih perang lagi ini kelihatannya juga kena perang sedapur ini mau dibunuh keluarga pak sabar pak nggih ini sudah teridentifikasi masalahnya Iji, yang menyuruh nyantet tidak jauh. Nomor dua, dukunnya banyak. Identifikasi masa pertama itu dibikin sakit. Tapi prediksi saya mati. Karena apa? Banyak dukun yang terlibat. Oke? Okay? Saya sabar, ini maka selamatkan, saya selamat. Ditulis jenengmu, anakmu, ini pira jumlahnya, sapu itu sampai ya, ditulis. Maka selamatkan bareng-bareng malam Jumat, ya. Okay? Malam Jumat. Selamatan bareng-bareng ya. Sak jenenge bojomu tulis ning Malaysia ya. Ning Malaysia apa nanti? Malaysia mudah-mudahan dalam waktu yang singkat mendapatkan kemudahan dari Allah dan kesembuhan dari Allah serta keselamatan dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Halo pemirsa. Demikianlah mesti tadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.